si percil kawe kaya ngopo iki Pak Lucy Brahman matur nuwun Yu Satria Budaya matur suwun beras kendalu sayang aku kangen padamu kangen beneran hanya untuk kamu sayang aku cinta beneran hanya untuk kamu kangen suara matur suwun warga para kendil-kendil. Lah wong nggih nyuwun sewu wong jenenge Jurang Kendil nggih Bu nggih. Berarti wonge padha cilik-cilik ngoten nggih. Lho, ora lho Mas. Alhamdulillah wa syukurillah matur suwun wontenipun dalu niki kula tasik koneh. Kowe mau lek mumuni kendil-kendil piye balen ana le nek wani le.
Ora ngoten e, Pak. Oh. Aku ora nang kene drojik pisan aja disia-sia tenan. Aku kan nek nyuwun sewu niki wau kawasan Jurang Kendhil berarti wonge do cebol-cebol kabeh. Sawangen ke sing muni ki njajal ke kon ngadeg ke cebol pera. Sing ndi Lah to? dikempet lek iso obah kowe tak gendong. Sampeyan munggah jale sing ndi to? Sing klambine jero abang ke njajal. Alah jane wong yo mblundhek kae padha wae. Asli. Asli. Tapi gedhi kae Den lek karo kowe Den. Ayo gedhi ki kan karek ndelok to Mas gedhi lok loyo ge apa? Lah alah kaya jok loyo barang. Loh, sik nalika nyuwun sewu cilik nek lincah kuwi malah dadi guna timbane gedhi gek loyo. Kowe rasah mayok-mayokne peh nakmu cilik e. Arepe mau mayokne ning kene ya sirmu. Ora rak nggen kula iki wis terus terang mawon saiki tak supuke. Heeh. Kaya Kula apa? matur suwun sanget wontenipun dari panitia warga masyarakat Wonorejo Kedung Wungu. Wonorejo Kedung Wungu daerah Centung kuwi. Dipasne lek ngomong cocotmu le. Nang kene iki ganas danyange lek ngomong dipas-paske. Kowe njaluk mulih ora? Ora kok jembok dendeni mosok nyambut gawe pisan kene toh nyawa iki. Lah ya piye? Lah kemengke krungu apa ora si Atik kemengke ngukuri iki mengke. Iki ta? Hah? Kowe sing gampang gatek iki le. Kuwi nyuwun sewu kok rada sore rada wengi-wenginan kok dikremus ae ndase. Lah kok kaya wani-wani yo kowe kok dikempit. Lho, wani jelas wani nek karo kuwi lho. Ngono ya. Iki tak dongake estu daerah pundi Pak mau? Kedung Centong Wonorejo Oh, Kedung Centong. Wungu. Ora usah Alhamdulillah. centong kata ya. Muga-muga masyarakate guyub rukun gemah ripah lojinawi. Amin. Muga-muga panjang yuswane. Amin. Tambah rezekine. Rezekine amin. Tambah anake. Ya, cocok, kena, oleh, cik tak terima lek tambah anak barang. Tambah Terus. anak, tambah rezeki. Ah. Muga-muga wong sing nandur bakal ya panen. Ya. Nyuwun sewu muga-muga sedaya napa sing dadi pangajape enggal terwujud. Kasembadan. Kasembadan ana warga kene iki guyub rukune estu, Pak. Kula mboten kok sing rena-rena niki kula mlebet bledeng alhamdulillah. Ki mau jempolanku wis tak taleni karit. Nyapa nyangan-nyangan ya le? Kok nyangan-nyangan. Lah nyapa kok iso ditaleni karet jempolamu ane apa ne? Sampeyan ra ngerti atune. Nah, ya coba dijletrehke kaya. Aku nyuwun sewu ning mburi mengke lak wis suwe. Dilebokne omah kene bleng. Beleng. Sangkingno jenenge wong nek arep nyambut gawe kurang ati-ati palingno. Nah, oke nyapa? Lungguh ning kono nyuwun sewu. Aku ki lho jeneng ana wis tenan. Aku wis tak arep-arep kok omah muga-muga ning kawasan kota. Tibake nggon kene iki kan ya kota. Ya kota lele kene ya kota timbangane kono. Aku ya ngopi tur ya ngombe mimik banyu putih sing akeh. Lah kene nek trenyeng-trenyeng to. Nah, terus Lah aku goleki jeding ora enek jane wong kene ora duwe jeding to. lambemu kleru lekmu mlebu. Paramu nang jero kamar ora nang jero jeding, Ger. Aku ning Kowe mburi. paramu nang mburi. Mburi. Belok nganan apa ngiri? Nganan dhisik terus mburi enek lawangan botolan loro aku mlebu bledeng ning kono eneke mung gentong jero. Kuwi jenenge kleru. Paramu kuwi nanggone makanan sapi. Ngono sapi to. Lah nek gentong kuwi tak omongono lah kuwi enek cebok. Cebok bathok tak tapuk cocotmu kowe. Ana gentongan lah kene terus terang wis trenyeng-trenyeng. Ngempet maksudnya tegese. Tir. Tur. Ya ta? Tir. Jedinge renek endi lah iki ana gentong. Mok tutul-tutul nih. Dadi mok kopyok ning jero gentong, Ger. Delalah. Iya. Delalah, Mas. Aku metu, ya aku ya jenenge awake dhewe kan yo ngati-ngati to. Iya iya kudu Salah nanggone sijine papat. sinden metu. Pak Den jedinge pun diwingking nggih. Metu tunuk. Ketoke sing anune sakit mang lho sapa ta jenenge? Sing sikile sakit. Metu tunuk kene Pak Gandeng nggih. Nggih tak buka lep. Anu ya Mak, tak tutupe, tak tutup jebret. Iya. Minggu meneh Panden lah kok ora ana jedinge kene ae. Delalah ki lho, sing tinggi anu ya tilasku ki mengke lho. Sing di ngopyok. Lho. Sinden nek sinden. Oh iya. Awakmu kok jujur men to? Halo. Dadi sing diomongne teko kene isi kile sakitmu Ya ya ora. apa 3 hadis nih gentong? Oh iya nek gethong kuwi ketek busuk nek kono apa piye gak roh aku. Rumasane palonan. Ah, ning ya jenenge kula mawon pancen sing kurang ate. Ternyata jedinge ning ngarep kene lho. Lah, bocah ki lek celintisan mulane le Apa? ya
saiki adewe metu nandi wae aja abot anggonmu takon. Nggih. Ketongan kuwi dituthuk amri wong sing ning sandinge padha ngerti yen kuwi ana suarane. Leres. Lah wong aku meneng kono ket sore lho kok ya ora takon aku wong nang ndi wae jedinge ngono lak ya tak duduhke. Lah lho kono mbok klitit moro-moro gang munggah ngono lambene. Apa bar aku munggahke mang? Bawa. Dales. Sujune aku, umpama Mbak Lucy ora sedeng bokong. Aku mah yo nututi marine terus mlebu bokong kutok ora sedeng aku balik. Akhire aku ke pipis ning kandang sapi. Iki jane ceritane piye to iki mau bengi iki? Ya ora regone soalé. Lah sik to Kene jajal, aku tak kepengin ngerti ceritamu. Aku kok dadi kupuh dhewe to, Ndan. Iki jalaran dapurmu lho lek kaya ngene iki. Trasidan bodho ra ndudel kabeh kula sing marai. Nyong siapa sing Iki jalarane mesti dhisik kowe. tuan rumah sapa sing duwe omah? Sing marai ganden. Iki lho bocah. Badanku Kandang karo dodok, kandang karo dodok. kropyak ki Mbak Lus, nggone nggen pipis kamar mandi. Aku ora lho. Kowe ora usah ngalih. Paling Mas Ganden mau gawe tayet mau ning kono lek tak tututi Mas. Kok tututi? Wonge kropyak akon ya ora wani ngongah. Masa? Bake wonge raup. Mas, lek pipis ning ndi? Ayo Mbok, lah sampean pipis apa ora, Mang? Ora, aku syahku lho. Tawai. Piye? Puji to sesuk. Tak jamin lek ning pawon langsung semaput. Gara-gara Ganden, Bu. Ya ampun. Kok antem ngono wi, Ganden. Dek wong telu iki lek sak timbo mestine ya enek. Lah iki sing dhewe. Lah wong aku ngepres. Ngene aku maju ning ngarepe. Terus aku nututi burine dek aku ya entok-entok. Sake ora sedeng tak aku mundur nek. Akhire aku nguyuh ning kandang sapi. Lho kemang sing kelebonan kodok mau apa to Mbak Lus? Ya, terus tak tokne nek. Dadine kuwi anak petir. Ngene lho. Akuan bocah iki jane mek jalaran wedhus sitok iki lho. Ngene lho. Kuwi Piye? ngono syaratku kabeh ya Mbak Yuku ya, syarat. Saiki lho Mbak Ayu loro kok iso mok prank mok ngabus iki. Bahwasane ning kono ki yo kabeh sarwa syarat. Lah aku lek ngerti ning kono kemengke ora nang ngono kan yo ora mungkin to. Aku ora nejo terus terang aku ndak nejo Mas enek yo mung gethong kuwi tak lelep ning kono ya mbah masa bodho dengah-dingge rao kan apa ora urusan aku. Berarti mau kipit-kipit nepi kipit. Lho lemang tak enek. Aku ora ganceng ra masalah. Ning ngomong-ngomong alhamdulillah dari panitianya luar biasa. Alah, ya ngono ki wedi lek sesuk tianu, Ora, saiki ngelem-ngelem. Loh, mbok demi Allah mau cekek glegek. Alah. Basa kene iki apa nek? Ya wis padha ae Padha cekek ya? glegek ya. Cekek glegek padha wae. Ujute aku mau mlebu kan ya sembarang apa-apa. Ya iyalah Soto, jajan sembarang apa sambel. Sambel ya ana. Sing ora ana sing tak getuni mung sitok. Banyu putih ora ana. Lah kowe wis turut buritan sing mau iping-iping ke para masamu banyune kemengke ireng. Ale yo aja digodhog lho cak. Tenan, lek sesuk Yu Martini mabuk kowe tak goleki ning galek. Banyu ning gentong kok digodhog. Lah tenanan. Yu, gentongmu sesuk ijalno. Kuwi mengke nek wong telu mlupuk. Ben gojlok lak wis aku yo ngono. Ngono dadi mesti bedoduk. Iya, lah wong ya piye lho kabeh kan sampe sarono. Iya. Dasar ana gentonge sing di omah mok jelep. Ini anniversary kepiro Mas? Ke-6. Arcegas arek centong bagian selatan. Nggih leres nggih? Nggih. Alhamdulillah sedaya panitiane kanca-kanca sing sik urung duwe jodoh muga-muga ndang pinaringan jodoh. Paringi gampil pakaryane kathah rejekine. Ndi neh panitane? Ndi? Iki tuwek yo panitia to. Penak. Nek ngene nom-nom wae bagus-bagus alhamdulillah. Muga-muga entuk sing ayu ya Mas ya. Tenan. Kula niku lek ning daerah mriki tasih sepindhah niki muga-muga sambung silaturahmi. Ning niki wae kula nggih mboten tiambakno Mbak Widodo sing bakune ya ana Mbak gentongan iki mau. Alhamdulillah Mbak Lucy Brahman. Kok wani men tapi karo Mbak Ayu muni ngono Den. Apa? Lah pancen yo gentongan kok. Lah delokno sindan liyane cilik kabeh lho bacor iki sak bedor. Iya ngidah kok iki. Wong ning sak Jawa Timur ki wis ngerti kabeh iki pemuda Arsegas sing kondang arep ngundang bintang tamu artis sing paling langsing sak Jawa Timur. Apa Widodo alah apa liya bodine sesi lewat karo aku lewat. Ora apa-apa Mas, ya nono masalah apa iki kita panitia yo PC lak muni langsing. Anak ngarani kono ki
langsing lho sejak kapan lho wujute ning kono mekeh bae Mbak Lucy nggih niki ginu-ginu nggih. Ngono-ngono kok klambine tak ngundang sinden sing langsing tai ngasu. Tapi aku percaya karo Widodo lek bengi iki mengko. Ayo. Lawange dalan ning Gentong men terus rada ciut. Lah Ciut, ciut. omahku kene dadi roh. Heeh. Lek kemeke iso mlebu ndak iso metu. Heeh. Lah banjur iki. Lah ya kuwi maksudnya model-modelan ning Gentong. Cara anakku lek ngarani layangan babon apa lek ngarani? Bokong simok. Dudu Apa? apa pan? Babon anggrem. Ya kuwi lho Den. Rungokno gobokmu. Lah. Wes aku mek gur nyetelne tok lho. Wong sinden kan lo apik-apik, cilik-cilik, lencir-lencir. Energi banjur kono. Kaya Kowe orang tau ngerti katiasane Lucy Brahman. Aja nek kok rupamu lele. apa? Wong sapiye roh aku senenge ra ilok-ilok. Kelo pacare telepon, kelo. Ketoke biji. Ya tau ngerti enek wong ayu arep munggah HP muni. Wong ayu. Sepote Mas. Nyawange teko ngendi jane kaya ngopo ngono jane wah ndak ya jambu cara ibarat jambu iki mblondot Bu jane Bu jenengan kapusat nyuwun sewu mas-mas mau anu ya blocok iya apa kok tempat gini kan ada ini ya para pemirsa sedoyo para pemirsa sedoyo kemawon menika remek lho cangkem bareng remek lho para pemirsa sedoyo kemawon menika wontenipun Mbak Lucy Brahman nempel kebajikan sedoyo kemawon paripurna wontenipun tari Nyai Rongge suwun matur suwun katuran oh katuran sugeng dalu Mbak Yu menika mau jam pinten asalipun bidal sapa to iki jane mangko ora bisu malah bisu lho nyuwun sewu Mbak Yu menika pidalem saking pundi ngetal kene kok ngetal lho Mbak Yu wah Andine lek dijajari ya ora wani. mboten lha Kowe muni kula apa? mboten kula ngarani jenengan nggih ayu kok Ora muni ngono kowe. ayu semploheh Ora muni ngono kok mau jajale. cantik sekali langsing singset Bocah irunge kaya jamur. Jamur letong lho kowe. Kowe ning kandang mau. mbak anggap aku jamur letong Kowe ngenyek aku to, kowe ngenyek aku. aku ora ngenyek aku lho muni apa tahu sampean berarti kipien kowe aku lho muni kayak langsing ndak kaya gentong sapa sing muni kowe gentong Lha kuwi lek ning gendong. loh ora aku iki tenan mbak demi apapun mbak demi kamu itu saya akan cantik terus yo ayu ndak ada kirutnya tetep nom Wong ora tau gerus gelungan. ala yo ora ngono to yo Ora tau didek sapi. Iki mbok aja di ngono kuwi. Dadi piyai mriki ku piyai apik. Piyai alus grapyak semanak luar biasa. iya tapi irit Kok iso? ora ana apa-apa banyu putih renek no. Kurang ajar. Kowe teko lho panitia wis disuguhi rena-rena sembarang enek urak-urapan masakan soto daging sembarang barang ngono. Sing mbok pangan ping pindho mang apa? Lu kok mak pek tenan iki Wong kae aja ngenyek kaya ngono kuwi. Kat mau tak ruwo-ruwono maring manaske kuping. Aja nek kok kowe Mbah Mudin, Mbah Jogobaya karo aku kentel. Aja nek kok Mbah Jogobaya ning kandang mau ning sapi. Sapi mang aku lan pipis ning kandang ngono. Buri. Iya, aku lagi ngene ngene to. Sapine langsung ngadeg jegelek. Aku langsung kaget. Nek ketoke babon kok kowe Aku
pas njungkat ini lali lo tak unjuk. Sing ngono ki wayahe ki yo diunjukke dhisik gen aman. Gak. Ngomong-ngomong yo tenan no aku ki bombong bungah ning daerah kene kuwi Oh, iya. termasuk Mbak Kami tuwane. Wah, jan Kekompakan Kekompakane. pemuda Arsegas luar biasa. Luar biasa. Pada malam hari ini memperingati hari jadi yang ke-6 tahun. Apa dungane sampean? kok hari jadi lho. Loh. Lah piye to? Anniversary. Loro lho kowe. Piye to iki? Kowe kena undang-undang pasal 378 KUHP. Apa? Kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Kuwi ngono kasih sayang. Wah, iya. Duwe bojo kuwi keras karo alus, pilih sing keras tek kono bapak-bapak lho. Kowe lek duwe bojo halus ya to? Duwe bojo halus. Mas. Mas sampean Mau nek kowe- duwe bojo njaluk sing keras apa sing loyo? Keras sih, enek sing keras, enek sing loyo. Ya lu ngono to tak omong. Iya. Kowe tak contoni lek duwe bojo iki ke alus bedane bojo halus karo keras. Umpama kowe masak dhewe peteng kuluwe iya Mas. Iya Mas nang wis sampe to. Sampe. Bojomu halus. Alus. Jenengan ngersakne dahar napa mboten. Terus engko mari ngono masak wis mateng to? Heeh. Monggo Kang Mas. Iya. Didahar niki sendokipun. Nah, terus mari ngono. Mari ngono. Omahmu kobongan. Omahmu kobongan kok geger tulang. Mas. Omahe kobong. Montor entar itu sedeng bongko kowe. Lek bojo keras gak ngono. Nek bojo keras, Kenapa? Ya Allah iki piye? Ya Allah ya omahe kobong. Tak siram sudah selamat, disiram-siram ndang selamat. Umpama nyebrang tengah dalan, enak motor hati-hati. Nah, kowe selamat. Lek bojomu halus. Mas, kae lo enek bis. Kowe lagi nediyek wis mati. oh iya. Berarti karuan bojo sing keras termasuk kaya jenengan. Iya, sak sedas-das. Berarti Contohnya kaya pemuda Arsegas iki Pemuda luar biasa. Arsegas. Kompaknya sak sedas-das. kompak sampai Sekatan terengginas luar biasa. luar biasa sampai pesinden kondang teko Ponorogo kon mlaku timik-timik. Lho dhek ngerti kok lek gajeku keluwian. Loh, cacah iki gampang nangkep wis kok Mbak Lucy bener tek senam ngono kok. Oh, kira tek Tapi senam. karena malam hari luar biasa nih Iya. aku lan railo-ilo oke memeriahkan pada malam hari ini. Hari ini? Iki warga masyarakat pundi? Jurang Kendil, Desane Jurang Gedil. Centong, Oh, desane Wonorejo. Langsung kelingan gintrok. Desane apa? Wonorejo. Angger gentonge demenamu. Aku wis Iya. muga-muga Wonorejo Gentong. Wonorejo gentong dongake biar sampean aku duwe donga apik banget iki, Mang. Apa? Ya muga-muga sehat kabeh. Kok ngono tok? Lah wong yo 750 kan njaluk akeh. Jongono namanya seniman tidak bisa di ngono kuwi. Oh, Jadi, alah, iya. Seniman ki lek disuwun kuwi larang, ya toh? Nggih. Nah, lek ora disuwun ora regani. Nah, saiki duwe parikan wae ke. Parian dong. Warian kanggo para pemuda Arsegas. Iya no, awak Iya. dhewe. Apa kowe? Lama ning daerah kene. Iya. Tuku teron ning Kediri. Apa? Kok apa cakep Lho, lho. cakep. Oke. Irunge mekrok kaya jamur kok cakep. Iya, cakep. Tuku terong ning Kediri. Warga Centong muga-muga tambah rezeki. Ana gentong diuyui. Aku wis menang perbabakan kok Lho, panggah mbok kuwi terus. pari ana sing penting bener to. Oke. Ana gentong diuyui. Warga masyarakat Centong kathah rezeki. Amin. Ana gentong kejebur gue langsung ngakak. Bayangne budhe seselek masak Ben. langsung semaput. Sesuk gen padha keroken. Rangganten. Ana gentong ning jerone sumur. Cakep. Warga masyarakat gentong panjang umur. Amin. Tuku Gas. kok tuku gas. Nggih pemuda Arsegas. Iya no. Kowe iki. Aku arep tuku gentong neh Mas ya. Dah ya ampun. Ayo. ya ampun. Tuku gas Ya. neng endi? Ayo, ning ndi ayo. Oh, nang ngomplek kok tak. Sapa ngomong ngomplek aku wis ora tau rono Ya, kok. tuku gas. Tuku gas neng pasar Nglongah. Apa artine? Warga, kok warga? Arek Arsegas. Semoga gagah. Apa ora nyambung, Bu? Lah apa? Lah paling tidak kan aku sing penting Tuku duwe. kompor gas.
tukuk apa di duwe. Karo guyang-guyu. Guyang-guyu cakep. Pemuda Arsegas semoga tambah maju. Amin. Tuku kompor gas. Ditek wedhus. Cakep. Pemuda Arsegas bagus. Cakep. Jantet. Apa nang ngene? Apa kemkewon ngendi? Daerah ngendi? Neng Tegalan. Neng Tegalan. Dicokot cuyu. Dicokot cuyu. Wah, Lek dagelane kaya assalamualaikum. kok marah-marah itu yo. Lah ning ngelong-ngelongi sinden kok. Ana yo ora ngono lho kok paling tidak ki aku kan yo cek perdana nderekke kanca-kanca Arsegas ki yo junjungan yang lebih tinggi. Ngono lho. Dadi ki aja malah mbok ceblokke awake dhewe. Masalah wong tok to iki mengke iki. Edon. Edan. Kowe nek jeplok kowe tanggung jawab apa medunan? Modele padha ning kono petakilan nyapa medun. Tengah. Oh, ora medun. Oh. Mana nih kowe? Kok Oh. koyo ngene anake? Tantang dipani kowe nyapor iki. Biadem. Oh. Ani apa piye? Lah kok sing kono ki mes sapa kuwi? Gelem medun ora? Cilik kualat ngono aku ora wani. Wedi andene kowe. Bene cilik sing penting aku lincah timbane kono gedhe kek loyo. Biyen loyo ya ta? Embo. Weh. Kowe jane mbolos sapa? Ora mbela sapa-sapa. Maju wah jan enek setong kringe werang. Iya, ngatos-ngatos rebu padine ning kono peteng-petengan karo rogo-rogoan. Ayo. Rene pas si penonton matur nuwun Ya, budure matur. luar biasa. Sampai dibilangi menek-menek kaya niki mirsani campur sari kanca-kanca. Campur sari. Satria budaya. Aku pegel tenan karo sampean. Ngapa? Karo warga kene yo pegel. Ngapa? Foto. Ya. Weh, aku jane ora patheken nandak foto lho, kowe sampean gratis. Aku lho foto larang biasa. Modalmu kok coro nek foto larang. Lho, foto ronsen. Amin. Kabeh Akeh dagelan bongko. Ora. Amin kok ya. Siapa kowe iki citrane ning bulan kan Mas percaya KW. Iya, Joget alhamdulillah. mulincah. Nggih. Jajal tunjukno kaya apa. Wah, lah mbak iya, apa mbak dodong enak ngene. Iya. Iki lho. Ndek kendangno cah kendangno jajal kaya Penak apa. awake Piye, dhewe piye, ya. Piye? Sing piye? Musik kendangno dangdut apa anu? Kok udat ae to? Dangdut. Joget sing modele luwes kaya tak percil. Versi Carle. Alah cak kowe dodok mangap-mangap barang. Kowe ngono menikmati lho yo. Lah kok gilani wong anak lek joget sing gagah ngono. Pancen eneke contoh ngene kok. Arep piye meneh? Ya ndang maju mundur, ndang maju. Mundur, maju, mundur, maju, mundur, mundur, maju, mundur, jot. Mundur, jot. Mundur, jot. Kocok kowe panggah kok terus kok kira aku ketok ogleng ngono to capek. Aja ngono to, Cak. Puas. Niki wonten pambutan apa spesial pada malam hari Ya, dangdutan, ini? no. Warga masyarakat Ngendi? gentok. Caragas. Warga masyarakat gentok. Gentang. Kowe muni gentang meneh tak tapuk lho. Kok mangga gentang-gentong ae. Wis to nek aku Ya. ujute ya ora gondo ngono kok. Ya. Iki apa? Lagune sing rame napa sing kalem mawon, Riyen? Rame no. Pemudane apa? Lagune sing hot napa sing kalem, Riyen? Ya hot no. Hot. Oh, sik meneng kok. Ketua pemudane ndi? Ketua pemudane Pak Mo jumeneng rene. Ayo mana ketuanya? Ketua pemudane Arsegas yang mana? Ora gelem tak abung. Monggo Mas Po. Ayo ketuane mana? Ayo. Monggo Pak. Yo ndi? Iki ta? Ayo kene Mas buka kene. Pak Mo. Ora ayo kene. Kene. Sendi, ayo Mas. Iki ya. Dijemput.
Pak Wo mana Pak Wo? Pak Wo mana? Kami tuane Jek Joko nom-noman kayak gitu, kami tua. Penak men saja. Kami tuane Jek Enom, gagah prakoso den ajaren den. Jajal jejero karo anu iki. Lah, iku Jejero nang karo aku. Gaden. Alah. Ya 80 cerita aku manggan. Cerita apa lagi runge bangir kowe mekroe? Lha to kene nek bagus ses. Lho. Mas, Ayo. ojo gelem sampean ditantang. Sampean pemuda sing di omah kene, ojo gelem ditantang karo cara keton iki. Lah iya. Aku yo mau kalah, ora paten. Nyuwun sewu Bapak Ibu, kula kalih Mbak kami tuwa. Bagus ndi? Ya nek mripat ora beleken ya bagus Pak kami tuwa. Boloku. Ya. Timbane dipitat, lak kene boloku iki ngesari lha ibu-ibu halo. Ya, nyapa wong Bu emang lu wis pesen yo an. Apa? Alah Mbak lu sapa pelawake? Alah kuwi lho cah burek sok galek. Alah rasa mulih Mbak. Sing ngomong. Arep nyapa? Sing ngomong sing ndi tak tapuke. Akeh ibuke sing klambi abang. Arep nyapa tak pecali nggih pakan leleku Mbak Lusul. Nah, ngono Mas. Kok kaya ketegan kok Sampeyan yo. kene, sampeyan kene. Nyata-nyata kowe hebat, bukti Iya, no. ayo Jelas. saiki warana joget ketua Karang Tarunane, ayo. Iki pinter. Warana joget ketua Karang Tarunane. Diware apa pinter-pinteran? Yo manut wis manut piye, ayo. Pinter-pinteran. Ayo, Mas. Kita tunjukkan siapa yang lelaki. Weh, Ayo ojo kalah Mas, ayo kalah, ojo kalah. tukang senam nih. Oke. Emang gue takut. Ih, emang gue cowok apaan? Ayo tontonannya cepet. Dangdut yo. Dangdut Ayo, dong. Kene, ayo. Musik. Mau kalah. Ayo. Yo. Iya Mas. Menak Mas jogetnya. Maju mundur. Maju mundur. Alah kur ngono tok kecil ayo. Alah. Karo aku yo. Yo. Ayo. Asik. Maju mundur. Maju. Hop, sik. Hop, gak. Joget kaya pitik kalkun. Aku yo nek joget maju mundur. Ngono jarene infrastruktur senam. Instruktur kok instruktur. Kasih keras, Diwarai, guys. sayang. Asik. Buka sini. Ngene tok ayo Mas, ayo buka sini grot ayo. Ayo Bos. Ini asik cepet. Ayo Mas, buka sini. Jas. Ngono lho. Pinter. Pinter apa? Api. apa? Nginang ini tok wong mendem ngono. Tapi kan luar biasa. Ngene jajal tekan penonton kapi endi jogete kami Kami tuwa. ibu. Bangga kami tuwa. Oh, api kami tuwa. Wes, Sorry, mau kalah. Mas, kasih keras lagi. ditambahi tempo nih. Buka sini, teret. Wes, buka sini teret Mas ayo Mas. Oh, cukup. Sayang. Kami nanti buka. Oh iya buka mi tuwa pokoknya kudu pemuda Arsega setuju kan piye mau Pesonamu Arcegas kayak apa? piye mau dodone piye ndang contohane pisan kas ngono ya ngono Mas ya Ya. ini Mas ini ngono Mas ayo dodone dodone kok kaya pitik telo Pitik lak kejiling ya ngono kuwi lho. wes yo dibuktikan Ah. aja gelem kalah Saiki survei. Martabatku hancur. Ya ora ngono lho Mbah, wujude awake dhewe kudu Mbah, menunjukkan bahwasane laki-laki itu bisa. selain itu bahwa menunjukkan sebagai ketua pemuda yang luar biasa, Luar biasa. tahan banting. Tahan banting. Jangan melihat belionya yang klemak-klemek, tapi delengen tandang gawe le. Alah loyo. Yo, Den we. nyek kowe, yo tandake lagi sing rame sih. Yo. Sing rame, Mbak. Duit Bawa. sampean apa sembarang. Ya. Bawa apa? Sing anyar iki lho Mbah apa penak Mbah apa? Ya, ya Mas ya sing anyar ya. Gebukan Walah loro. Allah Gusti Allah. Sing anyar. Mayar lagune Apa? Rondo. Yo. Rondo kempleng. Tak Oh, kira alah. tak kira lagune sing hot bae Rondo kempleng. Gosek Ya to. ora apa-apa. Kemplingi rumah samu rahot apa piye? Ya hot. Ngono-ngono pilihanmu kok. Ben. Ayo bawa kene maju. Oh, sing hot.
Audio terima kasih. Abah Juni. Bener Mas. Juga terima kasih. Citra Budaya, matur suwun. ACB. Juga Latanda, fotografer matur suwun. Yo. Mbak Ayu, Pace tidak putih. Tapi aren tidak wae orang numpak taksi. Opo ora wedi timbang nganggur kula purun jati. Luar biasa Pak Po. Pak Po Biarpun juga wis. biayine klenu tapi tetep nyampe. Wis lho Mbah Moglo to, modele loyo tenan lho wisan. Ya aja kaya ngono to. Iki pimpinan lho kok di model-model. Pak pemimpin, Terima kasih. matur suwun, muga-muga wontenipun nom-nomane ya tambah maju. Amin. Amin. Tur ya muga-muga tahun ngajeng iso ngenekne acara sing luwih meriah maneh. Tapi mboten kalih jenengan toh. Iki gelem terang ngejak aku lho, Mas sampean piye to? Sampun pamit. Tenan ya Pak ya? Nggih. Benjing nengke nek teng dalem jogete ini ku nggih. Maju mundur. Wong joget wong lemesi kok ya. Iki Iki mau lho, kuwi sudah luar biasa. Jadi tidak semua orang mempunyai mental yang seperti itu. Mbak apa to? Eh? Kuwi ngono dopeng kok Mang Vitacik. Be apa? Vitacik. Oh, Vitacik. Nah, iki mau pimpinannya Arsigas. Arsigas. Ya. Saiki genten. Genten apa? Sing cewek genten. Wah sing wedok. Nah. Iki bagianku. Penyanyi ayu-ayu cantik-cantik gede dhuwur sapa. Arsiga cewek yang mana Arsiga cewek? Ayo. Ayo. Endi? Ana ora? Di. Ayo dong. Pemuda Arsiga sini. 2. Ayo Mbak ya sini. 1 apa 2 yo? Sini, dijemput. Yo. Tepuk tangan Bapak Ibu. Sayang. Luar biasa toh mentalnya anak-anak Arsigas luar biasa. Ya. Ini apa toh? Ini bagianku kok. Piye to? Makanya ya Mbak. Ora iki gak kanggo ngaliyo kono kene ndoro. Kaya Mbak apa mengke kowe wis. Iki nyata jane. Wis tak wae Pak kami tuwa ngono lho kene iki lho. Aja omong kete. Blingo kono. Oh, iki bagiane wong lanang. Ngene kene. Kene iki. Iki bagianku wong. Ya wis kono.
Kowe iki wedok karo wedok, jeruk minum jeruk kowe. Ya kono. Sayang. Kaya patut-patut to padahal kaduan midodari nyangking kirek. Api ora apa-apa kirek. Ndak kene kono mboke kirek tambahan kok. Ora sudi aku duwe anak kowe. Loh, aku apa ya gelem ndek mbok kirek. Duwe anak kowe lahir prek, langsung tak idep. Endang ditekoni. Sayang. Nyapa kau gede? Sayang, kelas berapa? 1. Ndak sing meteng. Iya to, cah cilik kok diwarai kaya ngono tak gembleng kowe. Kene lho. Aku kan model laki yang langsung ngono lho, Mi. Jangan begitu memberi contoh kepada kaula muda itu jangan seperti itu. Tak perlu lambemu, tak ganti lambe pedus lho kowe. Iya. Sini sayang, Duk, sini, Duk. Jan. Namanya siapa sayang? Sinta. Saya Jaka. Hah? Oh, Cinta. Cinta. Ya mbok iki lho budek duit bayar Cinta, Nduk. Cinta. Cintaan. Aduh. Aku nek wong wedok. Cinta cantik ya, auranya luar biasa. Luar biasa. Ngemu cahya basa Jawane. Nemu Alek, cahya. Ngemu cahya. Ngemu cahya. Lek kowe ngemu nanah. Cinta, kamu kelas berapa, Sayang? 3. Oh, 1 SMP lho nyanding awakmu langsung lorot lho katoke. Gila. Oh ya, luar biasa ini. Mari kita apresiasi bahwa generasi muda yang punya mental seperti ini kelihatannya lemah lembut loh. Sing dicontoh pimpinannya loh. Pimpinannya memang lentruk tapi kan sampai finish. Alon-alon waton kelakon. Betul. Dok, kamu bisa nyanyi? Bisa. Bisa nyanyi? Bisa. Apa lagunya sayang? Ular kambang. Oh ya nggak apa-apa, rock, jazz, trono, daster semuanya bisa. Oh, nyuwune rock. Anu Bukan lagu Jawa. apa lagu nih? Sing anyar ki lho, Dik, penak. Apa? Gubuk Asmara. Loh, ayo. Apa? Wah, yo ki lho. Kira. Bisa ki. Apa? Didono ta lagune. Oke. Nah, ini anak muda lagu kekinian toh ya. Oke, siap. Kan sesuai namanya. Cinta. Cinta merah jambu. Cinta. Waduh. Mungkin mau cari teman satu lagi cewek. Satu lagi. Kalau nggak berani sendiri. Oh, ya toh melarikan diri ngomong awake kaya ngono. Oh. Anake sapa kamu melayu? Balik. Gila ngene kowe iki, gila Den. Lho, kirap yo. Ya sini. Aku siapa itu? Sini. Isin anak iki. Sini. Ayo kene ndak apa-apa, sini. Sini. Ayo sayang. Ayo. Ini acara malam hari ini dari kita untuk kita. Ayo, maju. Oke, siap. Lagunya Cinta Merah Jambu. Aku pilih sing iki malian. Di sini ceweknya juga lembut-lembut ya. Ceweknya di sini tuh anu Mi, ternyata cewek sini tuh undul-undul semua. Masih brondong kok undul-undul bosok. Sayang iki namanya siapa, Ndok Cahayu? Mela. Lo jeneng lo Melon lo. Siapa? Melon. Lah apa? Mila. Lho. Apa? Melah. Pelawak loro. Pelas. Mbake. Iya. Ya, benar. Kamu masih kelas berapa, Sayang? Kelas 8 ki piro? Kelas 8. 8 piro? Ra iso wong kowe sekolahe mak bangku mbok pangan. Kelas 6 SD, 8. Dihitung. SMP. Kelas 3. Ya ta. Driji. Loro matane. Telu tak hitung lho. SD 6 tahun tambah 3 tahun kelas 2 ya. Oh. Biyen ora enek sekolah 8, sekolah 9. Iya, zaman ganden. Spesial muda ya lagunya. Diajarin joget ya, Mas. Sini. Adik-adik diajarin joget yang Tanganmu Den. jangan begitu di tangan itu membawa perempuan pada nih gowo. Tangane le. Alah. Anake kami tua kuwi. Oh, ndak. Oh, bukan. Nyapa to iki? Bukan. Coba ayo diberi Piro regane kok dibeli iki lho? diberi pelajaran joget yang sopan. Oke. Joget sopan santun Iya. yang jelas Iya. amanah.
Iya. Oke. Oke, bagaimana ini? Misal lagunya ya Mas ya. Atau jete kato ye jarasana. Alo sakmono ya, sakmono lho Dek ya. Penak dadi rada semu kring-kring ngono ya. Jajal loro kene. Sethithik wae ra apa-apa tak sangoni. Ayo. Oh, iki lagune lincah kok. Oh njaluke ndesek sing sareh to. Kene Dik. Nyanyi. Alah jangan mal-mal penak-penak wis. Atuh jiti kato e jarasana. Peper. Iki anak lu si Brahman ya ora apa-apa to. Ngene ya gak apa-apa to. Yang penting goyangnya luas. Masane iki peper. Gajor sing iki. Gila. Ya iya ta lho wong wujute ngono kok. Ya gak apa-apa sing. Ning gak apa-apa ya. Ning rek. Iki mboke barang iki marai. Coba. Mboke kowe iki belajar stroke kok ngono. Tapi kan ora apa-apa. Iya ya api-api bae. Indane ngene iki mengke lho ya. Aja. Iya. Langsung ya ayo cinta merah. Cinta merah jambu. Ayo kene. Ke tengah, ayo ke tengah. Bersama pemuda Arsegas. Didampingi artis satu. Artikasnya Indonesia. Ayo joget. Sastra budaya terima kasih. Adalah Tansa. Zo. Udah tanya. Iya dong, Opal Cahayu.
suwun ya sayang-sayangku, Mbak Cinta, Mbak Mela. Mbak Mela, Mbak Ya. Cinta dan Mbak Mela luar biasa. Terima kasih. Engko tak Oh, kirim. sayang. Ah, sayang kene genti aku kene gantian. Tak aku ora oleh. Bukanmu krem. Ala wong ndak sayang tangan tok to. Dan payung ale nduk salah digigit luwak. Oh iya. Dibanting saja ya ini. Ini wi apine sapa? Nek panitia kok kucluk pisan. Oke, monggo. Matur suwun, ning iki mau alhamdulillah lho. Piye? Anu mi, Piye? iki mau ana aku kan iki mang duwe bojo loro ceritane. Ya. Modelmu kaya celengan semarek bojo loro. Loh, ora apa-apa wong lanang kan oleh bojo loro telu oleh kok. Kalau Sopo? kae nyai anu sayang, Sopo? Ini sandi gentong mau to? ip sampe gentong nek. Jek. Neng Coba sopo? ibaratnya kalau. Ya. Sayang, Piye? ora usah cemburu iki wayahe mbok enom, mbok Piye, wek keri piye? rodokan. Piye, Mas? Ya ta. Kuwi mbok bangga-banggane kaya ngono kuwi. Bojo nom engkele mati siji. Lho, engkele mati siji ra apa-apa ning duwe bolongan yu. Lho, rungokno, sing penting dhek bolongan ya. Yo, Bolongan sing kuwi gentong apa duwe? aku mah gara-gara kuwi nek gendong malah ngene lakon aku malah. Walat ki. Kuwi ketoke kokele barang koklok iki. Kokele koklok. Ning ora apa-apa arep kaya ngopo panggape nak bojo nom timbane bojo tuwa. Sing penak bojo tuwa. Bagaimanapun bojo tuwa iki ngewangi rekoso. Ya ndak bisa. Ya penak bojo enom. Panggape nak bojo nom. Iya. Ya ora? Aku arek nampani duwite wis moro wis sugih dhewe. Yo kale sik penak uripmu karo bojo nom kowe tuwek bongko mesti moro mbok tuwek. Ya jal mbok tuwek aku. Tapi lek mbok tuwake bongko dhisik berarti panggon melu mbok enom. Ora iso mbok tuwek duwe pengawet ora iso. Wah, ya mbok wae nek pengawete. Aku pengawetku nganu ae kuwi lho, apa ne? Pernipan. Berarti aku ora bojo loro ritek. Sing penting bojoku ayu, cilik ninting. Apa? Bojoku cilik ninting ayu. Penak gedhe cilik kaya neker. Omong ngono. Ngece kowe karo bojo nom ngece. Penak gedhe lemu kaya sapi. Omong ngono ngene, lek cilik iki apa meterane kaine enggak akeh ngono. Nek cilik kuwi ora ngenteng-enteng ragat. Nyapa aku gedhe kowe enak rasa gawe klambi kok. Nyapa gawe sarung lho. Oh. Gawe sarung nek masane mburine metu no oplok. Penak rasa gawe. Penak cilik, aku iso mblusuk-mblusuk teko ndi-ndi. Blusuk-blusuk lek bojo nang kokean rena-rena penjaluke rena-rena. Ning kan setidake panggape nak sing ciut timbane sing ombok. Ngene yu dipateni bojone awake dhewe. Lah ya ora ngono. Kabeh tak tresnani iki karo iki. Nek nang trimo kowe rabion neh karo gelem. Karo kowe woh iki. Ma aku bojo gedhe karo gedhe mah. Ya wis, kowe karo aku. Metune kaya metune malih. Sorry. Kaya tok grunduk. Halo, bagianmu kan lo. Bagian Nek, Wong. karo iki. Ayo. Kok mesti kok ya. Sayang, pokoknya kita kapan gitu kita jalan-jalan. Ibaratnya kita bisa ke Surabaya, sayang. Dek, Apa? Iya, Kang Mas. engko isu adewe ndang budal ae. Heeh. Engko timbang selak konangan celeng ae. Oh iya Mas. Awake dhewe apa adol gajah ya Mas penake. Lah iki gajahe enek telalene iki. Alah, kono arep ora iso dolan kowe ngomong aku celeng. Kowe ra duwe numpakan. Tenang, Dik. Pokoke awake dhewe numpak, pokoke ya to. Numpak mobil pribadi Avanza Xenia aku duwe, Dik, tenang ae. Iya, Dik. Iya. Peh kono duwe sapi ya, ya Dik ya. Lah iya, awake dhewe apa to Mas? Ya adewe duwe celeng kemeng. Celenge boloten pisan. Oh alah, ora apa-apa Dik, tenang wae. Pokoke kono lek nyatune arep kajirunan ra masalah. Kono arane awake dhewe celeng ra masalah. Apa? Awake dhewe numpak kuwi lho Maisan karo Panduso. Iya, Dik. Heeh, apane? Ade numpak ambulan ya Mas. Penak. Penak nek sopir pribadine kok. Iso turu. Iso turu. Bene keluargane kono gen bongko dhisik ra masalah. Lah kae wis numpak maisan ngono kok. Ya. Lah iya. Kok numpak wae numpak. Nang kene catatan renek kono dhisik. Nyapa nek kono maisan kok. Bojomu ra penak cilik, nggonku penak gedhe lemu. Cilik ciut. Gedhi ombok. Ngantukan. Lah, kae terus ngluyup kae. Nggonmu ciut tapi. Iya. Heeh, penak. Alah, penak nggonku panggan ora gawe kasur panggah penak. Awake dhewe ora nggawe kasur enggak apa-apa lho Mas. Enggak apa-apa. Ora apa-apa, ora butuh kasur. Ora butuh kasur penak. Tak corok ngene aku. Cilik kemlotak. Oh
ora. Penak bojo gede. Iya. Sapi iki kewan sing akeh fungsine, akeh gunane. Akeh fungsine. Alah, kok nyelentak raine kayak celeng iki. Apa kono? Sapine. Kono cilik kaya tonggeng. Ya, Dek. Oh, ki ngentup raimu kuwi to. Lek gede kono iso. Bos. Aku Yo penak nakno nyembur rupamu kuwi. Nggih raup pisan. Oh, jangan menghina seorang sapi. Sapi kuwi letonge iso Letonge. menyuburkan tumbuhan. Lah letong. tonggeng mau. Iso ngentup kae lho masane. Cocote. Puase apa? Upas. Puas. Loh, upase kan malah puas. Ora apa-apa sayang, sing penting awake dhewe iki panggah tresno bebarengan. Alah, adewe ya padha ya, Dek. Iya. Arek kaya ngopo cilik ya bangga tak tresnani. Sepira gedene ya tresnaku karo sliramu ora bakalan Ora iso ngene ta kowe. ora iso. Aku kan duwe ya, duwe. Kayak apa isone apa? Coba lah. Aku kan duwe ngene iki. Ya, ya ta. Apa lek ganda iki duwene mek gur sapi paling mek ngoh. Nyapa kowe melu iri kowe iri. Lancang bojomu iki lah, Bud. Oh, mau berhenti. Matane bojone ning kene bareng bojo sapa kuwi? Saiki kowe kuat junjung aku, bojomu junjung. Aku gendong, Mas. Ayo, Gendong. Ayo. Aku gendongan ya. Lancang kowe bojone ditokne ae, bojone tangga malah digendong. Reko-reko gendong bojone wong potonganmu lek saiki gendongan bojomu dhewe lek. Jangan bojomu. Gendong, Mas. Ayo. Gendong. Ndang. Bokong ayo. Ndang. Lah aku mesti iri mesti njaluk gendong. Lah aku gendong kuat. Sae bojone kancane mau gendong. Gendongan kuwi Ngene lho, bojomu. sayang. Kok kaya nyok. Kono iki bojone bojo munyuk. Gek cilik, kayak mengke karo tak banting prok. Nek sampean ora mungkin tak banting. Aku cinta sama kamu, Endo sayang ya. sama kamu. Endo ya, Mas. Acek patike ra kuat gendong Ora usah cemburu sayang, kono gedhe tak omong ngono Ya, gowok lempoh. Adewe kan penak ya, Dek. Cilik ora butuh kasur ritek ora apa-apa. Ya panggah penak ciut isis. Lah iya, gendongan coba bojomu. Bojomu gendong. Lek wani gendongen le. Ora usah. Ngene wae tak tumpake becakku ya. Alah, patike ya. Apa nih? Wong galek nyatuke ngono kuwi nyatuke. Alah, kono sing lanang ngono modele sing wedok cilik dadi wis kaya sok anakmu kaya luwak. Nah, anakku Luwak iki masane kopine larang nyok. Lah celeng jajali. ya babi. Jajali piye? Ayo. Ngene. Alah. Iki ngene. Nyapa ngene nyapa? Ora iso damai. Ora iso damai. Ora iso. Bojomu ora kok gendong. Bojomu erong bojomu gendong Lah kok iya. Ora kuat gojluk. jajalen. Kowe dimenek aku kedengkeng terus ngene mbok aku tugel Ya wae. bene. Ngono ngenyak aku cilik nyatane kowe yo gendong. Ora apa-apa kita tunjukkan kita duet bareng kono Iya. duet gantian. Ayo, cuek. Ayo Ya los ah kene ya. Ya Dewa Dek. Tresno Mas, Dewa Tresno Dewa Mas. Tresno. Adewe aja kalah ya Dek Oh ya. iya, ora kalah aku karo sing gedhi kan ora kalah aku. Aku ya ora. Jano, gantian ki kok. Oke. Dewa Tresno. Kita tunjukkan jangan mau kalah dengan warga 18+. Ayo dia menang. Zo.
Mas Gandeng. Gede Jawa. Aduh hati saya, aku cinta padamu. Yen mengkono janganku. Jebul kowe, wis ana sing duwe. Kangen kok ngene dadine. Cinta tapi aku asekku coro apa Ada permintaan. Wah, aku ke angger-angger pokoke bintang tamuke angger kaya apa tuh tunak. Bene to? Yu, Iya. yu kaya yu. Kopimu tak iki. Mbak Bidada. Iya, Matur Mas. suwun aku coba tak karo sing iki saiki. Lho. Tadi ada permintaan Apa? gamelan. Oh, gamelan. Bajing loncat. Oh, lah iki berarti kene ra iso genah ra iso iki. Tapi sing nyanyi Bang Mbak Lucy. Oh, sing nek kono nyanyi sama sing Iya. obah. Alah mbok iya. Sing joget kae. Ora. Sing joget yo aku karo sampean. Oke, siap. Ya iya no. Cilik gitu. Kok cilik to? Apa lah? Cilik. Iki rasane gawe hilir-hilir langsung. Langsung wae. Langsung awake dhewe. Alhamdulillah sing sik nenggani matur suwun sanget diwontenipun Arcegas luar biasa lingkungan Jalur Kendil. Jurang Kendil. Anniversary 06. Enggak, Mbak Dodo. Ayo Mas Gandeng. Bolamu aja kalah karo konyel, Den. Sik tak ngombe. Ya penari iki kudu manut karo sing nyanyi. Sing nyanyi ya ngelak barang ngono. Jenenge penari latar. Mari ngono ge. Kuwi lho tiba ku lho. Ki ndek lanangan kok rambene bojone tipe titoke pecah iki piye to iki? Sik nyuwun sewu. Ngene iki gek terus dihubung laler kowe engko. Kamu repe lho, Dik. Wong penari latar iki ya kudu manut penyanyi nih. Ayo. Aja ngono kok ngawur. Balik. Lah wong ndase yo ora ro kok ndak kene yo nek ndase kene nek ndase. Didekne tangane. Iya, sayang. Aja ngono ancen yo kono ki randang benek kok yo. Maji
Ayo. Masih bersama Batanu Batumo Batu Roek. Yo, kayak siji loro piro iki, Mas? Loro ya loro lah ya. Siji loro lah bawa. Boleh ya? Sak sirmu. Lho, kayak loro. Siji loro. Iki berarti iki arek iki ya gini. Ben ditum cewek wong kono tukang ngedum berkat ya pinter. Ayo ya. Ayo Mbak sini sayang. Wah, jan cantik-cantik. So. Wes mek ngono kuwi ya, Den. Anu Mas Artega sesuk nek nanggap aja iki neh. Wong iso sopo tak takon tak jret wis.
Jan kere grup ngupang ngopi tanggap. Anu ya pancen yo nyuwun sewu grupe nom kabeh kok cangak ulo ya iki grup iki. Cangak ulo kae. Sayang. Alah, minum dulu sayang. Iki demen aku sing iki. Kaya mami. Lek ngombe aja karo omong to. Tak glitake. Ya. Mana mikir satu tadi? Wah kene. Nyapet wiyane bingung golek mik cekel sapa iki mau. Bagene sing nom tuwek ngalah. Soali. Namanya siapa? Puput. Pupu. Puput. Puput. Yang ini namanya siapa? Ica. Oh Ica Kiswara. Bukan. Kan. Mbak Ica kok pepek sekali? Hah? Kok pepek sekali? Apa itu namanya kok? Padat sekali. Hah? Wong kok basamu anak kekinian ora mudeng pepek kaya mopok sawah pepek mbakmu amuk. Namanya satu Mbak Puput, satu Mbak Ica. Saya duetkan lagune apa aku manut sampean pokoknya sing energik. Mari ngono terus awake dhewe madang ku bar iki. Ayo. Oke. Kuwi lho, Roh. Joko Melarat terus to. Oke. Yuk satu Joko Melarat satu Bugis. Masih bersama Satrio Budaya. Satrio.
Kari manis Enak manis tambah wes ya wes ati ayo mari sekali lagi ya. Kari manis. Sapa ta jenenge? Alah, Mbak Puput. Puput karo Mbak Ica wis. Terus sing loro ngene. Arcegas iki lho, Mas. Iki pomot terus takon duwite nek sing wani apa ora iki. Lagune request apa? Iki ajae kone. Apa request Bos? Cinta dari seberang. Iki lagu apa neh, Don? Pokoknya seberang iki lho, Pak. Masa gak roh kowe? Ya wis, heeh.